Rucit untuk merapat ke panitia sebentar. Mas Rucit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala abdil wal musallim wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsa para pepunden, wonten ing dusun Jetis, Kelurahan Ngimbrang, Kecamatan Bulu, ingkang tansah pinundi-nundi. Wonten ngarsa sesepuh pinis sepuh adhika sepuh ingkang tansah kawula suwun doa palilahipun. Para alim, para ulama ingkang dalu tansah sumanding pustaka suci ilahi ingkang dados lebating panemah ingkang tansah kawula takdimi ingkang asta pangembating praja satya nuga inggih Bapak Lurah Kelurahan Ngimbrang Kecamatan Bulu ingkang tuhu kinurmatan. Wonten ngarsa panitia sedaya para warga wonten ing Jetis ingkang tuhu kinabekten boten kasupen dumateng sedaya pamirsa ingkang tansah caket ing manah. Saderipun sumangga kita tansah kudu puji dalah syukur wonten ngarsa Gusti ingkang hanyung-hanyung pisan niki Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring panjenengan kula hidayah inayah keberkaswarasan keselamatan ing sambikala pramila panjenengan kula njalu menika saged kempal manunggal wonten papan pagelaran mriki kanthi pangacap halal bihalal kanthi ginanjar wilujeng boten manggi alangan satunggal punapa. Salat wa salamu tansah kajiwa kasalira dumateng jalma ingkang luwih wonten ing sandinging jagat yen inggih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antar sahabat mugi kita suwun pitulung wiwit jaman setengah wonten jaman kelanggan amin ya rabbal alamin. Daya pamariyasa ingkang tansah kamulyakaken atur jumantaka minangkan suli salira saking sedaya para kadang kata warok wahyu rukun Sindoro Muda ingkang wijil saking Patemon Blimaya Kecamatan Ngadirja ingkang sepisan ngaturaken agunging panyuwun panitia sedaya para warga Jetis ingkang sampun kersa nimbali kalih sak kanca kapurih paring panglibur arupi tari warok lan ugi ngaturaken agung panyuwun sedaya para pamirsa ugi panitia lan ugi sedaya para warga Jetis ingkang sampun paring papan palenggahan ingkang aman nyaman paring pasugatan ingkang kathah ingkang eco lan sekita mugia estu kecatet amal ingkang sae lan amal ingkang ibadah. Para pamirsa anggenipun mangke kawula sakon anggen paring panglibur utawi caos pasugatan arupi tari warok kirang sae kirang kompak anggenipun nari estu nyun agungi samudra pangasami amargi dumugi dalu punika kawula sakon tasih saweg sinau tasih tahap belajar. Semanten lan semanten rumiyin ingkang saged kula aturaken sugeng dalu sugeng abeh sae dumugi pare puranipun sumangke suwun suwun matur suwun.
Lawang Agung Al Jamaling paseban ingsun lahir batin wis gambo ing jiwa ingsun warok waskita amula jagat gumulung pono awas amdul jagat gumelang Gusti wis sampurna jiwa lan raga kukuh ing jatine manungsa Baku bumi Ponorogo eling-eling babat tanah Ponorogo saka bantaraning Prabu Klana Sewandana Siswa Kinarse Sunan Lawuh Brawijaya Pecot Samandiman ingkang kinarya pusaka jumeklar kaya Goro Gunitra wektu lumaku Candra wis gumanti warsa bumi Ponorogo nglairke para satriya Sri Bathara Katong Nyang Warok Suramanggala Rangga Warsita ing Tegal Sari Suwita Sentosa Jaya bumi Ponorogo Tan teluk marang Sasoma Tan bedhaing Paramuka Sayek-sayeka praya manunggal Gusti kawula Merdeka Jaya bumi Ponorogo Ana Sewandana Raja Muda Ponorogo Siyaka ing yudha lawan Raja Rai Singa Ngasta pusakane Pecot Nyai Samandiman Prabu sing perang pupus Singa barong alas roban Yohae perange sangsaya Yohae sarwa ireng sanggahan Ceritane wayang Jawi ing praja ngaling Kodiraja Rahwana
aja arane gawe geger nyolong sinta Hanoman cancut tumanta paling kowe wis dadi awu obong gedhe jroning praja cocap kacarita prawadya balawarok siyaga anata baris tunggal tekad ang nyawiji jancut kumrekut tumandang barang lumantar rawe rantas malang putung rawe rantas malang putung sawe kosioko jancut kumrekut tumandang
anglangon pepasan tanpa takdir narapas meka mandro ngitare cakak ngulandara ngambarang gawe kuno katungkul ngumbar kakasan satemate kawa ngimpi ayo Jok Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya.
ceritane wayang Jawi ing procongan Lengkoti raja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang Alengka wis dadi awu Obong gedhe jroning praja Ayo Jo ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek putih
Babatono Pangeran Suntilasono Babatono Pangeran Suntilasono Pangerane paring sandang paring pangan kawulane Ijo. Sluku-sluku pathok pathoke ela-ela sira yang solo lek oleh payung bodho macem lolo-lolopan wong ati ora opane opang manteni bocah nek urip golek duit sluku-sluku pathok pathoke Keol kan. Imbune wah lagu nikah Tembange nopo?
Kebugiro. Gas pade. Gebyur, gebyur. Yop. Para watur malih semeten lan semanten ingkang saged kawula aturaken kadang-kadang war wahyu rukun Sindoro Muda ingkang saking Patemon Dimulya Ketang Kaderjo sisan malih sedaya kekirangan sedaya klepatan yang abdi samudra pangasami gegendang wedal sampun sawetawis pramila kawula sakanca badhe nyuwun pamit wangsul saderipun bidal kawula sakanca nyuwun idi pangestu sapantunipun mugi kawula sakanca mugi dipun paringi wilujeng mergi wilujeng tumpul griya kanthi gijajar kalis sami kala saking kawula pribadi akhir matur saking awal demi akhir. Sluku pathok pathok ela elo sira menyang Solo le oleh payung muda macanti lolo pa mati ora obah obah mati bocah nek urip golek duwe
Tekan subuh ya. Ngopo sih? Jarum-jarum sih. Waro. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkotiraja Ratu Kutha Rawana Raja gawe geger nolong Dewi Sita Anoman sikate putih sowan taman Sita Trijamuli Konangan Indrajit lan Pati ing Anoman Rawati Gati Elatala kalangkon diapa Dodos pila wae padha katira magati kalau tadi arep dosa murka nangis kereng-kereng Assalamualaikum. jejak lagune opo Kang? Lagune opo, Kang? Jarum-jarum Jarum jarum